Ini bener-bener sepi ing pamrih, rame ing gawe, pancen golek wong kaya ngono kuwi angel. Nah, ya. Sepi ing job kan. Sepi ing pamrih. Ha iya, sepi ing pamrih. Sepi job piye wingi agutusan dek ya ora leren pentas kok. Ha iya, nganti gerok. Ha iya, kaya ngono. Pokoke kanca-kanca mung Serawung kudu tetep semangat aja kalah karo anak-anak carita budaya lho. Carita budaya ndenge nabuhi Brahma kuwi leh kaya nabuhi wayangan tenan kok. Ha iya. Pokoke targete taun ngarep kudu iso nabuhi wayang semalam suntuk. Ha iya. Ngono. Kaya ngono kuwi. Iya, Monggo Mbak Sundari. Ugi kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng para sepuh adisepuh ingkang kepareng paring pangestu panjurung adicara Jaladara menika. Ugi sageng para tamu iki malah dulurmu lanang Mas Dedi kuwi sak garwane karo putrane Mas Bre. Ya, iki kepareng rawuh suwe ora ketemu. Lan ugi dumateng mbok menawa wonten adik-adik saking isi Surakarta mbuh jurusan pedalangan apa karawitan kula ngaturake panuwun minangka wakile panitia. Ya, semono uga iki mung ana mahasiswa sing alumni isi Yogyakarta, Mas Agung panjenengane mbiyen sing penelitian tentang garap gending Ki Cahya Kuntadi lakon Gatotkaca Gandrung mbiyen panjenengane rampung wis lulus dengan nilai yang sangat memuaskan mula banjur kepareng rawuh neng Madangkara intine ya berterima kasih karo awake dhewe. Wah iya ngono ya Gong. Ngono kuwi matur nuwun tanpa upama. Ya. Bu Kesi paring dawuh Bu Kesi iki ya piyayine ya Mbah nang kene ya ibut ora umum. Nglatih karawitan. Ayo nyepakne wedang, daharan. Wis tenan pokoke pol pokoke Bu Kesi wis. Aku sing tak goleki ngono Bu Kesi, piyayi kudu tanggap ing sasmita. Iki nek wong mlumpuk ini kudu piye ngono kuwi. Ayo elok Bu Kesi. Paring dawuh. Nggih, Pak Dalang. Nggih. Intinipun kula niku manggen teng Jaten iki sakniki ati kula pun tambah ayem. Seneng duwe sedulur kathah. Saya sakniki warga masyarakat kiwa tengenipun Loh Agung, Citra Estetika lan umumipun Jaten. Saya sengkut, saya rukun nanggenipun tetanggan ngoten Pak Dalang. Bener. Ngoten. Niku sing kula goleki. Ibarate napa nggih? Kula niku omah kula kenggonan kegiatan napa kemawon. Insyaallah kula niku dengan senang hati kula tampi Bapak Ibu. Wis ta pokoke percaya kalih kula. Tombok pun ngetokke ragat pun kula niku ikhlas lahir batin. Sing penting panjenengan sedaya guyub rukun ngoten. Amin ya rabbal Nggih, alamin. ngoten niku Pak Dalang. Dadi kula pun ayem teng mriki. Saya Bu RT kula niku wah janten anak Bu Umin niku wis tak jak lara lopo gelem pokoke. Matur nuwun lan sedaya ibu-ibu ingkang nyengkuyung karawitan putri, bapak-bapak ugi. Ngoten. Ning sampean tenan lho ya. Apa? Awake seiya sekata ning Jaten kene iki. Maksudnya?
ya bakal ngrungkepi kabudayan ning kene sampai tuwek ngono ya Pak ya. Wah, temenanan wis pokoke anggere kanca-kanca mung Serawungi sik oke ya ta. Heeh. Renek sing mati ya ta. Aja ngono. Lho ora tegese paringi panjang umur, Om Gendut ya tansah sehat ngene ade iki aman temenanan iki. Aku wingi wis wis telepon-teleponan karo sing duwe sawah iki lho. Napa nggih? Ning engko aja nganti kecekel makelar larang ndak lah ya. Iki pokoke arep anggih pondok seni iki bakale engko insyaallah entuk pangestune sedaya para kadang wis tak sampene karo Om Gendut. Om, aku pengen gawe pondok seni iki piye? Oke, carane ngene. Piye? Omahmu kuwi engko mbrukno kabeh gitu. Terus kowe ngekoso. Malah kon ngekos ora. Ayo ngono kuwi. Wis sip pokoke. Lho, aku mbiyen karo Om Gendut mau ngomong, "Om, aku mung pengen duwe gapura nggih ciri khase lapangan Indraprastha iki. Aku yo duwe anggaran ning ra akeh. Piye carane gono piye?" Akhire dadi kuwi gapura kaya ngono kuwi. Iya, Pak. Temenanan. Sing masang lampu penekan ngono ki ya Gendut kuwi. Ha iya, wis temenanan. Piyayi kaya dewa janan. Ha iya. Ku kudu Bathara Narada. Ha iya. Iya, yen ngono Om Gendut diaturi munggah panggung no. Iya bare iki. Iya. Ora mung Om Gendut, ning Apa? perwakilan dari Mung Serawung. Nggih tambah kesel. Sesuk Oke. sing nyambut gawe neh lho Mung Serawung ki. Lah iya. Menanan ngono Ndang kuwi. lek ngono sapa wae. Lipuren sik sak tembang sik. Oh, iya. Ngono kuwi. Nah, lipuren nggih tambah sayah, men kondusif ben iso nggih tambah kesel mergo lek keseli adate cepak emosine. Ha iya. Walaupun kemarin sedikit ada cekcok-cekcok. Ha iya. Pokoke lek ana wong kesel aja sok maido tenan. Miring cangkemmu kuwi ngono kuwi. Lek wong kesel aja dipaido. Ha iya. Apane gon bundak mboto tangan ngrokak-ngrokok ngali wae. Ha iya ngono kuwi. Ngalih, heeh. Mangan apa piye ngono. Ha iya. Napa Bu Kesi? Kula badhe nembang pelok barang. Wah iki. Sarung jagung. Wah iya. Ben awake dhewe iki anggene bebojoan lan mbangun bali wis ning Jaten iki tansah atut runtut ngono lho bapakmu. Ya, Ibarate yen aku duwe parian bengi iki Pakmu. Pengen krungane parianku apa ora? Pengen. Nemen pengene. Lho tapi kudu iso jawab lho ya monggo. Iya. Dengarkan parikanku. Apa itu? Rungake saya. Ya, ya, siap. Buah manggis, manis rasanya. Cakep. Cakep. Bukes yang manis, Pak Cahyo tambah cinta. Aduh. Anakmu ning ndi anakmu yo? Oh, anak-anak turu kabeh. Hati aku ra isin ngene iki. Iya, iya. Ya wis tuwek tambah kemayu kaya ngene. Ora apa-apa, penyemangati hidup ya ngono kuwi Bu Kesi. Golek malah sinan saya nglukru ngono malah aku malah kuwatir. Lah sampeyan sik semangat membara ngono kuwi aku iki malah atiku ya melu seneng, melu semangat, melu menyala. Lah iya, aku ya menyala banget lho abangku. Abang ijo lampune disco. Lho tenan lho Pak, aku ki saya tuwek ngene karo sampean nyawang sampean ki ora saya elek. Saya tuweke biasane nek saya elek. Ning nyawang sampean iki saya tuwek aku kok saya kasmaran ngono lho Pak. Padha karo aku. Aku lek karo guruku lek domonge, upamane ero wong wedok ayu, kowe langsung ndingkluka mulya bar kuwi pandengen bojomu, methi batinmu methi ya Allah, isih ayu bojo kula. Ndingi tenan aku dolan nang nggen Mitra Swalayan iki lho. Pethuk karo wong wedok ayu setengah Cina ngono. Aku ya wah cantik tenan aku astagfirullahaladzim ndingkluk mulih golek sampean tak pandeng sampean. Kok ayu Cinane mau ya. Oh, jahat. Enak dedi ya lho iki. Boten ayu jenengan. Ya. Oh, ngantek ayu Cinane tak anak sampluk parut tenan. Pak Bapak, anak-anakmu ki saka Caki Lover kuwi luar biasa. Iki engko kudu ditampilke, iki mau Iya. wis nyiapke sebuah lagu. Apa anak-anakku sik wae iki lucu lho cah loro iki. Sampeyan sik. Oh, iya. Aku lek rung krungu swaramu wetengku luwe. Ayo, ngono kuwi. Ben warak iki kudu krungu swaramu sik. Ayo. Ya nyoba gamelanku coklat iki ya, suaraku. Nggih. Pelok barang. Ngangge bawa napa? Bawa no. Oke, siap. Piye to ora bawa? Ditekani adoh-adoh kok etan omah kok. Iya. Lamun arasa
telu pangkat derajat iku bisa larut keneng sembang sarawungan kapi lot mreng wicara kang manis manis maremane den prayitna kalajengaken sarung jagung sak ramban bukesi yang kedua Roko Mas Muhammad Taslim. Monggo, yuk.
biasa elak temenanan ya pancen ya kuwi pepetingane sinden karo pepetingane penggirong. Nadyanto ya larase nggen bonang kirung mapan ya ben ditabuhi terus sik. Ha iya. Ngono ora masalah engko lak ndang munjuk-munjuk. Ha iya nggih. Apa? Ngono kuwi. Mula oleh ditabuhi bendina tabuhi anak-anak, ibu-ibu, bapak-bapak oleh ndang temoto. Ha iya. Coba kadang-kadang mung serawung monggo Pak Gendut sinten kemawon jenengan rangkul mangga mriki ya dikurmati kangge gugur gunung. Bunang neh ora. Tur bengi iki lakone santai. Lho kuwi usule Gendut, kowe kudu iso papan. Nang perumane nggene wong sibuk, nggene wong mikir, nggene wong kerja. Aja abot-abot. Ha iya. Lek engko bengi ning Nganjuk awake dhewe serius ndalang tenan, golek dhuwit tenan sesuk. Lakone apa? Laire Semar. Lho kuwi. Monggo, gugur gunung Om Gendut dan kawan-kawan Marudi rene Mas. Ayo Mas. Yuk. Bayu, bukan Mas Bayu. Ayo, ayo, ayo. Dan inilah sosok-sosok para pejuang lingkungan di RW 23. Tepuk tangan kagem para kadang-kadang mung Serawung. Niki Pak Gendut naminipun menika Pak RT kula Pak Surya nggih. Kalajengaken menika Pak Pur niku Bathara Banyu mergo tukang kocor-kocor nggih. Terus sinten Pak ngajenge Pak Hadi menika ngandhap terus Pak Ari ya menika Mas Bayu bagian listrik. Alhamdulillah ndingi wis kesetrum. Terus Mas Rudi niki wartawan niki. Wartawan menika lek Om Gendut Mayang pengenong dek alhamdulillah salah terus. Nika Pak Dodi
tokoh agamis takmir masjid sing kersa nabuh gamelan kalajengaken nika Habib Yuda. Nggih. Monggo Mgendut paring dawuh. Ha iki. Nggih. Jane tasih kathah napa anggota mung Srawung ten dalan nika sing ngamanke malah penontone tasih kathah. Ingkang jagi parkir, Mas Thomas, terus Mas Fajar, lajeng wonten Pak Hendro, Mas Bondan, lajeng bayane ora kesebut lagi. Ora. Oh ya. Ora. Nggih. Dan remen sangat niki Mas. Kalian napa Bapak-bapak mung Serawung menika. Niki pun event yang kedua. Suran nggih kalih 17-an. Mugi-mugi tahun sing event iki ngapoki. Loh, aja nganti kapok. Tak digayung ngono ya. Loh, ben awake dhewe nek kancane Oh. Ayo. Aja nganti kapok. Piye carane anggar lekas kapok jak madang ngono kuwi. Ayo. Sing penting lariso, heeh to. Heeh. Kowe laris. Sing remuk awakmu terusan ya. Oh, tenang wae. Sing penting nek ngono kuwi kan kowe Gus Dok-dok to kowe. Apa Gus Dok-dok? Lah ki nek anu bar mayang kan kowe ngampirke mie ngono kuwi Dok-dok kae. Heeh. Wis do seneng ngene iki. Heeh. Aja nganti meneng suwe banget iki. Lah ngenteni awakmu kuwi kok ora nggih. Tak kira kan ngrungokke iki mau. Ora iki omong bareng. Nggih. Kita malam ini menikmati apa yang kita perbuat selama ini. Wah. Menikmati yang beri kelir lho, Pak. Heeh. Aku wis nikmat biang iki deparan kancane anggota baru kita. Sapa? Pak Andi. Wah, iya ya kita baru. Oke, cocok ngono. Wis tak leboke grup kok ning mburi ya nek. Enten. Enten. Ah, Monggo Pak Andi. Iki Pak Andi, mboten napa-napa Pak Andi ampun isin. Nggih. Niki. Pokoke mung Serawung iki wong kae bahane kopring kok gedhek, kudu rai gedhek. Ora gedhek dasteng. Iya, ngono kuwi, nggih. Sing baku ki sing penting nek isih metu gok. Ah, kuwi berarti sik. Nek wingi kula mboten iso metu, Pak. Lah ngapa? Lah nyumet udut to. Udute wis tunggal. Udute tak guwak sing tak go, sing tak sumeti padahe, Pak. Oh. Jangan ra kok entek. Aku karo panitia ora dikeki ya Pak, padha wae. Kok paham niku? Mboten, mangke mawon nggih rokokan bareng nggih. Yen kula karo sak pak ya an padha wae nggih. Ah nika Pak Andi ya. Pak Andi, wah ini salah Lah satu ngeten iki lho kedua. Pak Andi. Mang ngecek limik niku Pak. Sepelengan iki. Sepelengan iki wong loro. Pak Andi luar biasa lho. wingi Langsung ketampa mung Serawung. Liyane Langsung. dospek riyen. Lho, kanca-kanca mung Serawung urung nata debok, Pak Andi wis nata debok. Luar biasa. Saya bantu itu anu pohon pisangnya. Dadi kudune lak ngene iki ndelujur. Dek lek masa ngadeg kok. Lah ngendalang piye kuwi batinku? Ayo nggih. Luar biasa Pak Andi. Intine ngeyel kuwi mung Serawung. Iya, nggih. Si wonten Mas Yuyun Nur Paudalu. Nggih. Ki sing dalang tiban. Ki sapa kae? Ki Darsono Ketok iki. Wah. Iya. Si Darsono Ketok. Ayo. Apik tenan. Kuwi ketoke wis tau sinau mayang mung yo jogetan Tulungagung barang yo apal panjenengane. Mak Sular Dianto saking Tawangmangu nggih. Ya misine kita kan di kampung wayang iki kan 1 RT 1 dalang. Kita sudah menciptakan 2 dalang. Senajan to ya meng dalang tiban sangat apa? Gading. Oh iya. Kobong. Karpete kuwi sambatan aja diobong, Ndut, ngawut ae iki. Nek Agung Kudu lho iki. Ayo tera panggunge nek Agung Kudu. Iki Jan iki Bondan sing pengen munggah ngene iki Bondan. ah, iya. Mas Bondan. Bondan nukel. Bondan nukel. Iya, dek lek ro sinden ngiler Bondan iki dadi. Ngefan kali Brigita, Pak. Heeh ta. Salah sasaran dia. Tunggale bayan. Iki mumpung anu Mas Yoyo. Nggih. Mumpung iki di live streaming karo Madangkara ya, apa? Kunta di Channel. Kunta di Channel. Pengen mamerke kanca-kanca, jane pengen ngampirke kanca-kanca mung Serawung. Sing ngendang Yuda, heeh to. Engko Pak Surya ki nyelentem. Heeh. Pak Pur ngethuk. Terus Pak Ari ki nyaron. Iku ora tambah kesel lho Pak. Ora iki hiburanku kanca-kanca. Oh ngoten. Kanca-kanca ki ngerti ketoke ra terhibur. Oh ngoten. Kok nek ngerti tabuhane mung Serawung, kuwi luar Wah, biasa. lah niki sing nonton hiburan malah kan ngibur. Dek iki capekane mereka kuwi urung kaya mung Serawung. Dereng. Urung. Berarti levelnya sik ngene berarti. Oh, Oke. Nek nganti pengenong tung da, tung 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 tung. Ah wis. Kuwi mung Serawung wis level. Capekane salah Marifat berarti. pisan. Heeh. Emang imam ki yo tukang.
Kaekan kurir. Kurir blangkon. Terus wah iki ngono Pak Andi Mas. Wah. Lah ngen balungan sapa sing wati engko? Lho, sing wati sapa ya? Ora ono. Ora sida ya wae ya. Ora sida. Ketoke kok do pucet arepan iki. Ayo. Rong bengi tak jak serangan pentas kuwi. Wah, gayane iki kaya yogamu ngono kae, Doan. Wah, ya nganu nunggune nang ngarep gerbang ngono kuwi. Oh iya. Wah, wis kaya yoga nggawa tas ngono kae. Teko rokoke pundi, Pak? Ngono ya. Monggo yogaku ora tau nakokne rokok monggo. Iki ning mbok iki kok angel monggo iki. Lah pentas ora bayaran iki trimo rokok no, Pak. Hah? Pentas ora bayaran trimo rokoke no itu ya sik. Rokoke endi? Ya iki piyai loro iki Pak Gendut karo Pak Surya sing mendunai yele-yelan ya piyai loro kuwi. Sing marai uripe mung Serawung ya wong loro kuwi. Nggih. Wis don nabo ora? Ora, ampun. Ora wani. Ora wani, ora nggih. Manyar sewu wani ra? Wani iki napa Sing wani. anu lho. Manyar sewu sing 5 3 5 3 5 3 Mong nabuh, Pak. Enggak, Pak. Masuk ora iso Jawa. Notasine kudu Indonesia. Niki tukang pekinge niku wau kan Nggih. pas ajeng kan munggah niku Dayak parkir. Oh. Ngerti Pak Thomas. Nggih. Yang Dayak. Niku. Oh sing mengwati iki sing peking kok ya. Nggih. Oh ya wis ra sida ning ngono. Sesuk. Jane tak wirang-wirangke ora gelem to, Don. Aku bahagia, bahagiaku nek iso mirang-mirangke kowe-kowe iki kabeh. Iki engko ndang anu bar to, bar kuwi ade jagonganeh kaya biasane. Heeh. Nah iya. Bahas apa? Lho, mbuh sak bahas-bahase. Lan jaga gamelan iki lera jaga lak ilang. Lho, sik to ya. Apa? Iki engko kan wingi kan rembugane ngene. Piye? Heeh to. Wah iki nganu iki dhewe iki kok sik ana tambah nganu Pak Pur. Kan bar rampung wayang iki. Wayang iki dikukuti. rampung. Heeh. Gamelane dikukuti. Kukuti. Kan wis sepi. Heeh. Ora nunggu gamelan. Tetep nunggu gamelan. Sing dikukuti ora kabeh. Lho, alat musiknya jaranan rambu kan kon ninggal kene. Oh, tetep tunggu kene Pak Kan Pur. pentas dhek. Saron kali ketuk. Saron karo kethuk. Dadi esuk Pak Pur men jaga saron karo kethuk kuwi tok ora. Iya, nggih. Kobong, Pak. Nggih, nggih. Enten sing badhe paring dawuh maneh, nggo Pak Rudi. Monggo Pak Rudi. Ya, Pak Dodi, Pak Andi. Pak Andi. Pak Bayu. Ini enggak banyak ngomong semua, banyak kerja semua ini anak-anak ini luar biasa. Biasa. Pak Bayu gimana listriknya aman? Listriknya jeblok Pak, tek di bawah. Jeblok. Nggih Pak. Alhamdulillah, ra Nggih. apa-apa. Disele kae tang ngarepane to. Nggih niku Pak. Nggih, engko gregeten tak uyuane pisan. Nggih, lah inilah sosok-sosok mung Serawung yang ada di RW 23 sing nyatane iso wah kaya ngimpi iso gawe acara sing apike kaya ngene iki. Yes, pancen yes luar biasa. Semoga-moga iso awet, kabeh dipun paringi sehat, rezekine murah lan tansah guyub rukun bebarengan mbangun desa. Amin. Terus ngene tok. Nah iya to. Pun berarti. Lah pun dikeploki. Ora sapa sing ngusir jenengan nganti bar ning kene ra apa-apa kok. Nggih. Dhewe iki menang nang kene. Ayo, bawa yut. Ayo. Oh iya. Ayo. Bon apa, Pak? Bebas. Ayo. Wah, Rada dhuwur men ke syuting. Hmm. Men wong tuamu neng kono ngerti. Wah anakku ki seniman. Capeane Piye? Capeane Yuda ki dadi pengendang. Meng khusus aku. Melu wong Serawung kelakon. Kupu. Kuwi sone kok keplakane asline ya elek. Elek nyapu resik dek ora. Ayo apa no Yut? Apa lho, Pak? Suluk boleh. Ayo. Puisi boleh. Ayo. Mboten, Pak, mboten. No, Pak dulu. Napa? Karepmu no. Kok ndadak tekon aku ora nglatih tekan kuwi kok. Apa ngono lah? Wah, kula apale maca pat materi kampus niku, Pak. Lah kuwi sing digoleki kuwi malahan ora. Pangkur. Nah, oke. Seneng aku kuwi. Pelok. Pelok. Iya. Pelok 6, Pak. Wah, ngerti pelok 6 saya. Iso ngarani. Kaya ngopo? Ampun lho, Pak, ini dritik es dulu nih.
Boleh ning kamu dhewe ndredeg iki lho. Los ae. Iki capeanmu bengi iki Oke, iki. oke. Heeh. Nggih, Pak, siap. Mingkar mingkur ing ukara akarana karenan margi Mardi. oh gantos to Pak oke mardi siwi Wak Bambang ora tindak mriki pripun Pak Bambang? Wah. Wis merasa sukses mau Apa geburitane ya? ora. Layak kok takon pentas mambengi gayane Pak Bambang mangke kok suaraku ternyata ki adinge men dirungal kaya Pak Lurah. Wah iya. Oke. Nanti jos lagi mau. Pak Bambang luar biasa. Lah ya ki kliwat sura ya. Nyapa? Lukisane rong dadi ki ya. Ayo. Ayo Yud. sinawang ras mineng kidung sinupa sinukarata